Di Mbak Nasada. Dari kulung pula Mbak Nasada. Kayak semut pasar lawang kobongan. Berbuka ya kok lu ya wos barak dek ini ki ya wos saya tas teko pemadam itu lah iya barak iki iku mang saya tas teko bareng aku teko gitu lu iku mau ya wos disingkat lah iku mah kaya ngono mah kok wos mah di gak tutup ini teko gue ketemu pertama mah film hanya nente iya mau turu saya tas teko aku teko polaman kebarengan dek sumber uni iko sih cili awi cili ora dek sing gede cili nung kato kato nente iya lo temen mak cez lo si ayo ngono kata iki kan plastik lah pinggir kene iki mak ya pecah belah nak lengo barang. Toko ni mbakku pinggir kono, pinggir tengah. Ya Allah. Pecah belah. Ono Mbak Eren, tapi gak mencukupi. Terlalu besar apinya. Ayo pemadam kota lawang. Ini Mbak Fitri. Biar gak tambah merembet iki. Ini
Ya. Kampar. Kamkare ake. Dito ka maneng. Kak kalem kay italan wong-wong ku apa? Ayo pemadame lo cilik-cilik anjene gak sing gedhe ku lho. Anggo megat bak to to to. Lah iya mak cili pemadame ku gak gedhe kaya biasane ku lho. Iya parah. Iya Mas Kampret, saat niki pemadame gak teko-teko. Coba ini. Nulungi anak Mbak Mun. Sinto kok Mas ndek niser iku. Aku mau njok dono polae roketo arek usung-usung. Ya Allah. Ya Allah. Bikin dukur tok si anak ya, Kak. Sampai iya, Mas Adeo semusuk. Mbek golongane Firman Sofyan. Ari sampean sing goro. Ya Allah, tambah nangis apa madame gak teko-teko iki. Ayo dah pulang dah. Ayo pulang Nasa. Ayo ndek bedake apa ayo. Lho tak kandakno ayae lho ayo.